على الذين وعلى كل الصالح وإلى حال نبي الصفا محمد صلى الله عليه وسلم وبيدي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الشارح رحمه الله ونفعنا بهما وبعلومهما في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Tekan pundi? Wa ammal badanu. Oh ngandap ya. Wa amat din. Wa amat dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amat dunia. Anapun utawi ngerasani ing dalem urusan dunia, ing dalem kang ono hubungane lawan dunia. Ngaten nggih. Faqalilul adabi mongko iku sithik adabe. Koyok pengucap sira ngoten ya. Ai faqali luka ai faqau faka qaulika qalilul adab. Dados ala wingi lak dipun terangno hibah niku oleh nuture sira marang menungso kelawan perkara sing ana nok menungso niku sangka perkara sing disemiti. Dadi bahas awakmu to nuture awakmu nyebute awakmu nyebut menungso kelawan perkara kang ana bima fihi niku kang ana nok gone menungso niku. Nah, sangka perkara sing disengiti. Lah perkara sing disengiti niku napa ing dalem badane? Napa ing dalem agamae? Kados napa namine badan ya. Contone kaya akma akroj wuto picek niku, pincang, rembes, butak, cebol, macam-macam nggih. Sing masalah agama nggih. Kaya pengucapmu fasikun, sarikun, he fasek, he nyolong mamane. Utowo ya zahid iku fasek, zahid iku lho mamane. Bahas menungso kelawan perkara sing nemplek nang menungso niku nggih. Mimma yakrahu kelawan apa sing sangka perkara sing disengiti. Lah nek sing urusan napa sing ana hubungane kali donya amat dunya faqalilul adabi mongko iku sithik tata krama ae kaqaulika qalilul adab ae ma'anas qalilul adab ma'anas iki sartane menungso. Ha amma qillatuhuma Allah azza wa jalla. Nah dene kok sithik tata krama sartane Gusti Allah bahwa mimma ya ta'allaku bidin. Nah ini ngoten nggih napa namine hubungane kali agama nggih. Nah dene sithike adab nggih, sithike adab bareng menungso ngoten nggih. Nah niku termasuk ngerasani sing hubungane kali dunya. Tapi menawi titike adab ini bareng karo Allah sing ana hubungane napa namine
Siti adab sing ana hubungane sing siti adab bareng kali Allah nggih. Mongko niku hubungane kali agama. Aten. Iki kalau ini kok ampun nggih ketinggalan nggih. Lah adab niku inda ahlillah ngoten nggih. Wal adabu inda ahlillah salah satu aksamin. Insyaallah kula wingi kula terangno nggih. Jadi tata krama mungguhe ahline Allah. Nah, mungguhe ahline Allah niku wonten telu. Pertama wonten adabus syariah, wonten adabut thariqah, wonten adabul haqiqah. Ngoten. Adabus syariah niku napa? Wa wa imtisalul amri wajtinabun nahyi. Ngoten. Adab syariah niku ngelakoni manut perintah, ngedoi larangan. Ala maja abi marsumu syariah. Atas suatu yang datang, ngoten nggih. Sing di tetepno syariat. Nggih. Manut perintah lan ngedoi larangan sing ditetepno syariat. Nah niku jenenge adabus syariah. Nggih napa nggih kaya contone nggih iki kathah nggih. Kaya mamane kaya jamaah. Lho ngoten iki kan napa? Niku kan perkara sing ditetepno syariat. Nggih. Salatul fardhi afdhalu min ngoten iki. Jadi sholat ijen luwih utama daripada sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi ngoten iki. Sholat jamaah luwih utama daripada lha ini gak ditetepno syariat ngoten iki. Nah, mamane tiyang niku manut perintah ngoten niku ngedohi larangan sing ditetepno syariat. Nah niku jenenge adabus syariah. Niku nek sing terus jamaah nggih urusan hukum-hukum sunnah nggih. Hukum wajib nggih, makke wajib ngoten. Lah wa adabut thariqa, wonten adabut thariqa. Adabut thariqa niku wa huwa at-talabbusu bil amali nggih. Napa mbawur utawa nyampur. Nyampur bil amali lawan ngamal ma'adamir rukuni ilaihi sartane ora ana ne condong marang ngamal. Nek kula ngarteni niki nggih adabul thariqah niku angger ngoten lho. Nglakoni kewajiban niku angger nglakoni ngoten lho. Dadi gak ana napa mboten wonten condonge ngoten. Dadi mboten wonten condonge. Dadis at-talabus bil amal. Dadi nyampur kelawan ngamal ngoten nggih. Ma'a adami rukun ilaihi. Sartane ora anane condong marang amal. Angger ngoten mawon nggih. Angger ngoten mawon. Iki insyaallah nek cara digambarno contoh ngene, gambaran ngene. Wonten bocah sekolah, ngoten nggih, wonten bocah sekolah ngoten. Wis kok angger mlebu ngoten mawon. Angger apa? Angger mlebu ngoten mawon. Dadi condong langgone seneng pelajaran niku kaya ora ana. Terus angger mlebu ngoten mawon. Adabut thariqah. Lah wonten adabut wa adabul haqiqah. Lah niki tata krama hakikat. Hakikate tata krama. Napa niku? Wa huwa an ta'rifa awsafahu minal izzi wal baqa'i wal qudrati wal ghaniyyi. Wal ghina ngoten nggih. Lantas an ta'rifa awsafahu nggih minal izzi wal baqa'i wal qudrati wal ghina. Mboten ngoni ghina. Adabul haqiqah niku awakmu weruh. Wa an ta'rifa weruh sifate Gusti Allah minal izi sangga zat kang mulya wal baqa zat kang kekal wal qudrah wal ghina ora butuh. Nah dados kula ngerti ngoten nek sifate Gusti Allah niku al izi wal baqa
wal qudrah wal ghina wa ta'rifu awakmu weruh ausofaka ing sifatmu. Dadi napa ngrumangsani awakmu weruh Gusti Allah niku al-izzi, sifati al-izzi wal baqa wal qudrah wal ghina, sementara awakmu weruh sifatmu minad dulli wal fana nggih wal ajzi wal faqri. Bener wal fakir, wal fakri berarti ghina. Jadi awakmu weruh sifatmu ino nggih bisa rusak apes butuh ngaten. Ya, mulane Ba'dul Arifin niku ngendikaken waqala Ba'dul Arifin al amalu yusilu ilal jannah. Ngaten. Dadi ngamal iku bisa nekakno marang swarga. Wal adabu fihi. Lho tata krama ing dalem ngamal iku yusilu ilallahi azza wa jalla, bisa nekakake marang Gusti Allah azza wa jalla. Ini ngamal tok ngoten nggih. Nggih, lewat ngoten mawon. Tapi menawi terus kok ngamal terus dibarengi kali tata krama ing dalem ngamal ngoten. Dadi ngamale niku wonten apa wonten tata kramae. Nah niku napa namine wal adabu inda ahlillah nggih. Salah satu aksame. Pun abulin. Yata wa yatahawanu lan gegampang sapa insan binasi kelawan menungso. Yang ngucap si fulan niku lho ngoten nggih. Yatahawanu nabinas. Wong sing remehno gegampang menungso. Nah menawi ya tahawanuna billah lho benten male makke urusan kali aku mau gegampang salat. Nah niku nek dhuwure wingi nggih mutawahawinun bisalah ngoten niku nggih termasuk hubungane kali agama ngrasani sing ngono hubungane kali agama la yaro orane katake malih nggih sapa insane ahadin marang wong suci alaihi ing atase insan hak kon ing hak aili ahadin min kubaro idunya mimmal lam yukmar insan bita'limihi minar ruasa wal agniya bal umiro bitarofu'i alaihim. Terus layaro li ahadin alaihi haqqon ora gelem ngagungno contone nggih ora gelem napa ngagungno ora gelem ngagungno wong sing diperintah ngagungno kasirul kalami niki termasuk ngrasane fulan lho akeh ngomong lho ngoten nggih bahas ngoten iki jenenge napa ngrasane kasirul akli akeh mangane iku lho nek mangan ku akeh ngoten niku nggih ngrasane ngoten niku nggih awin naumi utawa turune yanamu turu sapa insan fi ghairi waqtihi ing dalem liyane waktune naum kok wayahe turu turuan lho ngoten niku nggih ngrasani ngoten niku ya jesli sulunggu sapa insan fi ghairi maudhi'i ing dalem liyane panggonane julus. Di dalam liyane panggonane julus. Wa amal muta'alliqu anapun utawi ngrasani kang berhubungan biwalidi kelawan wong tuane insan. Aka qalihi mongko iku kaya pengucape man yaiku wong sing ngrasani abu fasikun, abu utawi bapak insan iku fasikun. Au hindiyun utawa bangsa hindi au nabatiyun au nabit nabatiyun nggih bangsa petani lho ngoten niku nggih napa namine termasuk ngrasani ya pokoke nek sing diomongin niku mboten seneng sing dibahas niku mboten seneng wong sing dirasani mboten seneng au zinjiyun utawa wong kang bangsa zinji
Pengang bangsa Zinji mundi dini taifatun ma'rufatun iskafun tukang napa niku iskaf niku sepatu tukang sepatu ishafun tukang sepatu ishaf bazazun pedagang kain tukang kain pedagang kain nggih pedagang kain nah napa terusane nakhosun ya nakhosun nakhosun niku binun al-mujama akhiru muhmala dilalur rokik napa dilalur rokik ku wong kang nuduhno budak napa niku napa namine maklar maklar calo nakhasun utawa pedagang budak wonten menawi pedagang ternak napa namine maksude niku maklar ah bapakmu makelar lho ngoten niku nggih bapake makelar ngoten nggih napa iki termasuk napa ngrasani haddadun tukang pandi tukang besi haikung tukang tenun wa ammal khuluku anapun utawi budi pekerti sing ana hubungane kalih budi pekerti faka qalihi mongko kaya pengucape man niku wong sing rasane sayyul khuluq ala budi pekertine mutakabbirun wong kang sombong murain wong kang pamer wong kang pamer ajulun agi-agi utawa kesusu jabarun kang murba weseso jabar niku nggih napa namine niku suka memaksa nggih ajizun wong kang apes dhaiful qalbi kang apes atine mutahawirun kang ngawur mutahawirun ayas kutu alal umur boten stabil nggih gampang tiba la yatasabbatu fiha dados napa gampang labil lah ngoten niku mutahawirun ngawur abusun merengut khaliun tidak tahu malu wonten sing maknani khaliun al mulazimu lil qimar netepi totoan al mulazimu lil qimar netepi totoan khaliun wonten sing maknani khaliun banyol apa banyol pelawak nggih pelawak utawa nggih tidak tahu malu cabul lho ngene kata kok manane ini khaliun wis pokoke makno elek wa nahwahu lan sepadane sayyul khuluq wa masaubuana pun utawi pakaian fawasiul kummi mongko jembar lengene ombo lengene lengan klambi niku ya tunggale kaya apa keluar-keluar ngoten nggih kaya keluar-keluar ngoten niku fulan lho keluar-keluar lho ngoten niku jenenge napa ngrasane utawa nggih fulan lho klambine gedhe ngoten niku ngrasane tawilu dzaili kang dawa srempete srempet niku anu napa pucuke napa sarung ngoten niku srempet wis pokoke sing iwil-iwil ngoten lho napa nglembrehe niku lho nggih adzaili ngoten niku pengbian mana srempet wasikhul saubi kang kotor pakaiane
Wanah wazalikalan sepadane mungkin wasiul kumi. Wayu kosulan dipada ake opo albaki sekeri ni. Tapi menawi ala wajil kuyalak eh, itu mau nono wong sombong, terus sampai ngelembreh nono wong sarunge, lah terus dibahas. Lho ngoten niku mboten, mboten termasuk ngrasani. Mboten termasuk ngrasani mboten. Wa yuqasulan dipadake opo albaki sisae skerine bima kelawan barang zakarnau kang wis nutur sapa ingsun ing ma. Wa dzabitu utawi pelanggerane ghibah. Ghibah ngoten mawon. Lah sakniki batasane ghibah niku sak pinten sih sebenarnya ngoten iki. Iku zikruhu oleh nuturiman. Nutur bima kelawan barang yakrohuhu kang sengit sopo insan hu ing ma. Insan niku wong sing dirasani nggih. Ya, wong sing dirasani. Atas wadzabitu utawi batasane ghibah iku zikruhu oleh nuturiman bima kelawan barang yakrohu kang sengit sapa insan ing ma. Wis pokoke pelanggerane ngrasane iku ya nyebute wong kelawan perkara sing ora disenengi. Waqad naqalan teman-teman nukil minda sobal imamu Abdul Hamid Abu Hamid Al-Ghazali nukil ijma'al muslimin ing ijma'e ulama muslim ala annal ghibata sak temene ingatane sak temene ngrasani iku zikruka oleh nutur sira ghairaka ing liyane sira. Nah, nek liyane sira niku nggih umum nggih masih mamane wong kafir ya ghairaka. Tapi nek hadis-hadis ini kan akhoka zikruka akhoka. Lha ngoten. Lah nek akhoka sedulur sira ya sedulur muslim. Kata sing keterangan kula dhuwur kala wingi. Nggih. Lah nek ngene kitab Adzkar Nawawi niki niku Imam Nawawi niku mendefinisikan niku zikruka al insana ngoten. Nah tenggene pundi namine sarahipun dijelasaken sawa ungkana musliman au zimmian. Oh berarti ngrasani wong muslim ngrasani wong zimmi kafir zimmi tetep boten angsal. Menawi kafir harbi nggih nggih pun beda malih. Kafir sing wajib diperangi, sing oleh diperangi. Ini wajib ya oleh diperangi. Ini teng hadis-hadis ini ku zikruka akhoka ngoten ya sedulur sira ngoten. Nah cuma terus niki cara ulama membatasi ghibah niku nah beda-beda. Ini Imam Al-Ghazali nukil saka napa namine nukil saka Jami'ul Ijma'al Muslimin lah ghibah niku zikruka ghairaka. Lho sak liyane ing liyane sira bima kelawan barang yakrohu kang sengit sapa ghairaka ing ma eh. Nah niku pelanggarane napa ghibah miturut nukile Imam Al-Ghazali sapa ijma'al muslimin wasayatilan bakal teko wal hadisu hadis as-sahih kang sahih al musarrihu kang jelasake bidzalika kelan mungkon-mungkono napa namine dzabitul riba wa amman namimatu anapun utawi adu-adu fayya mongko utawi namimah iku naqlul laqlu kalamin nas mindah omongane menungso ba'dihim ya sebagian kang weneh nas ala ba'din ingatasi sebagian kang meneh. Tapi tujuannya mindah wau
ala jihadil ifsadi ing atase arah gawe rusak. Dados naklu kalamin nas. Dados ngeten wonten tiyang ngomong kula krungu. Nggih. Lajeng omongane tiyang sing kula krungu wau kula pindah dateng napa? Sebagian wong liya marang sebagian kang meneh. Tapi dengan tujuan napa? Ala jihadil ifsad. Lho ngoten niku jenenge adu-adu, namimah ngoten. Nggih, saged dipaham ngoten nggih? Nah, malah ini ngene insyaallah mboten lepat teng sulam taufik niku termasuk namimah niku mboten naklul kalamawon, insyaallah ngoten men. Termasuk adu napa? Wedhus ngoten tumbukan ngoten namimah. Kalau kalbu namimah, mboten angsal. Terus adu hayawan lho. Sabung napa? Jago barang ngoten ayam ngoten niku mboten kene. Pemane menungso tinju ngoten. Adu ngoten. Nah, namimah niku nggih, naklul kala naklu kala minnas, mindah omongane menungso. Terus kula krungu wonten tiyang ngomong, ngoten nggih. Lah mantun omongane tiyang sing kula rungune kula pindah dateng wong liya. Ba'dihim ba'dhon ala ba'dhin. Tapi niku wau ala jihadil ifsad. Nah ngoten niku jenenge namimah. Ngoten. Luwe nemen pundi kira-kira? Ribah kali namimah. Dampake. Dampake luwe nemen namimah. Adu-adu. Nggih. Cara bahasa saya ini provokasi, provokator. Hadza utawi iki naklu kalamin nas iku bayanu huma. Hadza utawi iki bayanu huma ngoten nggih. Hadza utawi iki waqad naqala al imam nggih Abu Hamid Al-Ghazali ana ala anal hibah niku tak tulis nggih. Wa amman namimah iku bayanu huma keterangane napa namine ghibah lan namimah. Wa amma hukmuhuma anapun utawi hukume ghibah lan namimah iku muharramatani iku den haramake karone bi ijma'il muslimin kelawan ijma'e wong Islam. Wa qad tadhharu lan teman-teman saling tolong-menolong atau tulung-tulungan. Tadhharu niku maknane ngoten. Wa wa at-ta'awun. At-ta'awun. Dados maksudnya at-ta'awun saling menolong niku saling menguatkan antara dalil satu dengan dalil yang lainnya. Niku tadhharu. Mboten kathah takbir ngeten iki kathah. Tadhharu istilah tadhharu niku kathah. Dados minat tadhhur nggih. Wa wa at-ta'awun qala ta'ala wa in tadhharu alaihi ay ta'awana alaihi wal murad huna syaddu ba'dil adillah ba'dzon. Dados nguwatake sebagian dalil malah dalil kang meneh. Jadi dalil satu dengan yang lain itu saling menguatkan niku jenenge tadhharu. Istilah ngoten niku. Fasara fi ghayatil quwah. Lho monggo dadi kuat wong antara dalil siji karo dalil sijine saling menguatkan. Yo iki hadis iki ngoten lho nggih. Nguatno hadis iki. Yo ngoten lho nggih. Ana ayat iki nguatno hadis niki. Lah ngoten niku jenenge tadhharu. Nggih. Tadhharu napa namine ala tahrimiha ing atase harame ghibah lan namimah apa adala ilu pira-pira dalil asharihatu kang jelas minal kitabi. Lha terkadang anu napa angel mboten semrap memahami ngoten apa istilah tadhharu niku nggih. Lah saling tolong menolong, tolong tinulungan. Sal apa sing dimaksud tadhharu? Nah niku maksud ngoten. Dados dalil yang jelas dari kitab hadis dan ijma'ul ulama niku saling menguatkan, saling mendukung atas keharamannya ghibah dan namimah. Lah mulane terus
harame ribah lan namimah niku dadi kuat. Wong dalile iku ana dalil hadis iki nguatno hadis iki, ana ayat iki nguatno hadis iki, mamane ana hadis iki nguatno utawa pendapate ulama lha nguatno lho ngoten nggih. Hadis niki ngoten. Dadi saling tolong-menolong. Aminal kitabi saking kitab Al-Qur'an was-sunnah lan hadis wa ijma'il ulama. Wa qala qolang dika dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Wala yaghtab ba'dukum ba'dho. Wala yaghtab lan ora kena ngrasani, ora kena ngrasani. Sapa ba'dukum sebagian sira kabeh ba'dun ing sebagian kang weneh. Nah, aila yatakallamu ahadun minkum fi haqqi akhihi fi ghaibatihi. Nah, mulane ghibah niku. Nah, jenenge ghibah niku nggih. Fi ghaibatihi nalikane kok gaib mboten nok ngarepe. Jenenge ngrasani niku mboten nok nok ngarepe. Ngoten lho nggih. Bima ya huwa bima huwa fihi. Nah, kelawan napa sing lemplek fihi niku nok jerone tiang sing dibahas niku sing ditutur wau. Mimma yakrahu dari suatu perkara yang tidak disenangi. Wa ulhiqa biha at-takallum bidzalik fi hadrati. Dipadakno karo hibah ing dalem ngomong niku wau nggih. Wala yaktabna napa namine wala yak ora kena ngomong niku nggih. Nah niku nok ngarepe wong sing dibahas. Ngoten. Lah napa lil idza mergo napa nglarani bahkan niku luweh menyakitkan. Nggih, terus ngomong elek mbok perkara sing mboten disenengi nok. Sing nemplek nok wong niku nok ngarepe wong ini malah tambah mboten napa? Tambah nglarakno to nggih? Tambah nglarakno. Ghibah mawon fi ghaibati mawon napa? Mboten nangsal apa maneh fi hadratihi wa tambah nemen oleh nglarakno. Mboten. Tambah nemen oleh nglarakno. Wa qala lan dawu sapa Allah taala wailul likulli humazatil lumazah. Wailun utawi banget siksa. Wonten sing maknani utawi neraka wel. Ngoten. Wailun utawi banget siksa. Utawi neraka wel. Iku likulli humazatin. Kedue saben-saben wong kang akeh oleh ngrasani. Likulli humazatin iku kedue saben-saben wong kang oleh wong kang akeh oleh ngrasani lumazatin tur wong kang akeh nyacate. Lumazatin tur wong kang akeh nyacate. Waqalan dawu sapa Allah taala hammazim masya'im binamim. Hammazin wong kang akeh ngrasani oleh ngrasani masya'in wong kang akeh oleh lumakune binamimin kelawan adu-adu. Hammazin iku to'anin linnas ngoten nggih. Masya'im binamim ayyamsi binamimah baina bainan nas liyaf sida bainahum. Rawain wa rawaina fi sahihail Bukhari wa Muslim an Khuzaifata radhiyallahu anhu anin nabiyyi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa kanjeng Nabi la yadkhulul jannata namamun. La yadkhulu ora melbu al jannata ing swarga sapa namamun. Sapa pira-pira wong kang tukang adu-adu. Jerikane pira. Wong tukang adu-adu ora bakal melbu swarga. Nah niki cuma Mbah Musannif Imam Nawawi mentakwili hadis niki aila yadkhuluha ma'anna jin. Ora melbu swarga bareng wong sing padha slamet. Artinya ya jegur disik. Jegur disik. Ngoten. Au yahmilu 'alal muht au yuhmalu 'alal mustahil min ghairi ta'wilin. Nah, utawa ya diarahkan hadis niki ya
ya mustahil ya orang melbu swarga tanpa ditakwil niku. Ngoten nggih. Eh ya jelas melbu cuma takwile ngeten, ngoten. Ma'al ilmi. Weruh, lho ngoten lho nggih. Weruh ngoten niku nek haram. Lho kok ngoten lho. Weruh ngoten niku nek haram. Lho ngoten. Utawa nggih menghalalkan adanya napa? Adanya namimah niku. Berarti ya apa halalallahu harrama ngoten. Dadi ngalalno napa ne? Napa namine halalallahu harrama terus halalallahu harrama dadi menghalalkan napa sing diharamno Gusti Allah bisa jadi ngoten. Lah niku lak ning tengene pundi napa namine kitab sulam barang ngoten lak termasuk istihza barang termasuk nggih. Iso dadi murtad barang ngoten. Ngoten. Nah, ini menghalalkan apa yang diharamnya Gusti Allah nggih. Sing wonten nasoreh nggih. Wa halalul bai'a wa harrama riba umpamane riba iku halal gak apa-apa lho ngoten niku nggih. Isa kan apa murtad ngoten niku. Wa rawaina fi sahihaihima indal musabih loro ne Bukhari Muslim an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah satmi Rasul sallallahu alaihi wasallam iku marra lewat sopo Kanjeng Nabi bi kubro ini kelawan kuburan loro. Nah, terus niki nek riwayat Imam At-Tabarani niki ngeten bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yamshi baini wa baina rajulin akhara iz ata ala kubro ini. Sadaran Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi lewat nggih antarane aku lan antarane wong lanang liya berarti nggih nang tengah-tengah kae Nabi niku. Dadi aku ngoten nggih terus Abi Bakro, Abi Bakro niki, Abi Bakro terus ana wong lanang liya Kanjeng Nabi nang tengah-tengah mlaku. Lah terus dadanan nekani kuburan loro, ana kuburan loro. Faqala inna sahibai hadzainil qabraini yu'adzabani. Nah iki oparane wong sing wong loro sing duweni kuburan loro iki iku nang jero kuburan disiksa yu azabani disiksa berarti Kanjeng Nabi semerap terus siksa kubur niku wonten berarti kan wonten siksa kubur niku mung Nabi ngendika wong loro sing duweni kuburan iki nang jero kuburan disiksa lah sing siksa sinten ya Gusti Allah ngoten terus faktiani bijari bijari datin gawa rene nekak nonang aku wong lanang loro Abi Bakroh kali wong lanang setunggal ini jupu o jaridah jaridah niku papah kurma sing cik napa sing cik teles niku jaridah aku cara mriki blarak tang kowe blarak blarak kurma sing cik teles ngoten terus lajeng terus napa namine Abi Bakroh niku terus mendet niku fa'ata itu bicari tadi fasyakko hanis faini terus mantan itu disigar kali kali Nabi dadi loro ngoten dadi loro fawadu afi hadzal qabri wahidatan wa fi dzal qabri wahidatan terus dincepno ya dincepno diseleh nang ngene ndukurane kuburan karo halone niku ngoten qala qala la'allahu Kanjeng Nabi ngendikaken la'allahu yukhaffafu anhuma madamata rutbata ini ya yo bok menawa lho ngoten nggih bok menawa la'allahu la'allahu yukhaffaf bok menawa wae lho ngoten nggih sigare papah kurma iki bisa ngenthengno napa siksane wong sing nek jero kuburan iki madamata rutbata ini selama napa cik teles selama cik teles lho ngoten mrene Mbah Buti suket kate mboten ana ditanduri napa wit-witan ndukur napa kuburan lho ngoten terusan diparingi napa kembang kembange teles selama sik teles ya bok menawa lho ngoten napa niki napa ngambil hadis niki napa terus bini wallah alam nggih kadang wonten niki ditanduri napa wit-witan ngoten niku nggih dan pun faqala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi niku hadis e ngoten critane sing dawa akhire Kanjeng Nabi niku ngendikaken ngoten innahuma sak temene sahibail qabraini niku innahuma niku rujuke niku mboten kuburan loro ne tapi wong sing nok jero
kuburan loro niku. Dirujukno man fihi ma, ngoten kekinge. Innahuma saktemne man fihi ma, wong sing nok jerone kuburan loro. Utawa sahibail qabrain. Nah, wong sing duweni kuburan loro. Iku yu'adzabani disiksa sapa man fihi ma, wong sing nok jerone kuburan loro. Adawin nggih sahibal qabraini wong sing duweni kuburan loro. Wa ma yu'adzabani ora disiksa sapa sahibal qabraini utawa man fihi ma fi kabirin sebab dosa gedhe. Fine iku bimakna fi sababiyah nggih. Fi kabirin ing dalem sebab dosa gedhe. Ah wong sing nek jero kuburan loro iki disiksa karo Gusti Allah. Wa ma yu'adzabani fi kabirin. Ora disiksane niku mergo dosa gedhe ora. Mboten. Dadi ora mergo nglakoni napa dosa gedhe niku mboten. Wa ma yu'adzabani fi kabir. Ora disiksa niku sebab nglakoni dosa gedhe ora, mboten. Ora sebab nglakoni dosa gedhe disiksa niki. Mboten. Nah niki fine niku bimakna napa namine sebab ya. Ya ini ku sami kali dawuh ni kanjeng Nabi niku uzibat imra'atun fi hiratin. Ngoten nggih, terus ngoten. Terus ana wong wadon disiksa sebab kucing. Ngoten sebab kucing. Nah. Kenapa sebab kucing? Nggih, ana kucing di kandang gak dikei makan, gak mboten paringi mangan, lu ngantos pecah, lu mboten diculno. Ngoten niku. Nah, zaman Bani Israel tadi ini, wonten niku zaman Bani Israel wonten ana wong wadon disiksa. Niku sebab napa? Kucing. Sebab ngeker kucing mboten dikei mangan. Lan mboten diculno, lan diculno mboten napa-napa. Lah wonten malih napa namine ana wong wadon zaman Bani Israel mlebu swarga merga napa ngombeni asu sing nolak ngoteni nggih. Ampun. Lah niki ngeten napa wa ma yu'adzabani fi kabirin. Ngoten. Dadi ora disiksane wong sing duweni kuburan loro, nang jero kuburan loro niki ora disiksa sebab dosa gedhe mboten. Mboten. Mboten sebab dosa gedhe, mboten. Mboten. Tapi indallah niku gedhe lho, indallah niku gedhe. Wa fi riwayatin wa fi riwayatil Bukhari. Mboten. Bala iya, iya, iya ora mayu adzabani fi kabirin. Mboten, iya. Innahu kabirun. Nah, nek riwayate Ibnu Abbas. Innahu satmi adzambu dosa, nggih. Iku kabirun, iku gedhe. Ngoten. Lah, niki ngeten. Niki ikhtalafu fi makna hadzal kalam. Ulama berbeda pendapat tenggene kalam hadis niki, nggih. Minhu nah, terus ikhtalafu fi makna hadzal kalami minhu sallallahu alaihi wasallam. Terus ulama berbeda pendapat makna niki kalam sing saka Kanjeng Nabi nggih. Nah niku ulama beda-beda pendapat ini. Wonten ngeten faqala al-Bauni syarihul Muwatta. Imam al-Bauni ingkang mensyarahi kitab Muwatta nggih. Yuhtamalu annahu dhanna annahu ghairu kabirin. Ngoten. Nah, terus yuhtamalu diarahkan annahu sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhanna annahu ghairu kabirin. Awalnya ngoten mawon nggih. Awalnya Kanjeng Nabi nyono nek dosa niki mboten dosa gedhe mboten. Niki napa sih niki? Dosa mboten nuntasno nguyu, wonten sing ngarani ngoten. Wonten riwayat ngoten, wonten sing riwayat nek nguyuh ora gawe aling-aling. Ngoten nggih. Lajeng sing napa namine nomor sing pertama niku, sing pertama niku adu-adu.
ngoten iki adu-adu sing kedua niku mboten nuntasno nguyu utawa nalikane nguyu mboten gawe aling-aling. Nah niku termasuk napa? Niki sing dimaksud wong sahibail qabri niku disiksa nang jerone kuburan mergo niku, mergo loro niku. Lah niki ngeten. Syarikhul kitab Muwatta niku ngendikaken ngeten. Yuhtamalu annahu sallallahu alaihi wasallam dhanna annahu ghairu kabirin. Awale Kanjeng Nabi kunyono nek dosa kali-kali niki mboten dosa gedhe. Mboten dosa gedhe. Fa ukhiya ilaihi fil hal. Banjur Kanjeng Nabi diparingi wahyu seketika niku. Ngoten. Nggih, seketika niku nek annahu kabirun. Nah, fastadraka. Banjur Kanjeng Nabi nusuli gunem. Mulane nek mriku wa ma yu'adzabani fi kabirin. Bala, innahu kabirun. Iya, innahu. Lah niku lak istidrak lho ngoten. Wong nang jero kuburan iki disiksa karo kan. Disiksane nang jero ora disiksane napa? Nang jero kuburan gak mergo dosa gedhe ora. Ora mergo dosa gedhe. Ya ngoten. Niku penyono awali Kanjeng Nabi niku mboten. Tapi terus Kanjeng Nabi diparingi wahyu seketika niku, "Eh Muhammad, dosa gedhe iku." Lha ngoten. Oh, bala inahu kabirun. Lha ngoten terus disusuli gulem kali Kanjeng Nabi. Saged paham ngoten nggih. Dadi awale niku Kanjeng Nabi nyono nek dosa kali-kaline niki mboten apa? Gedhe terus disusuli kali guleme Kanjeng Nabi, "Bala inahu kabirun." Lho gedhe. Nah, menawi istidrak niku nggih, istidrak niku nggih, sak badane niku sing terkena hukum niku. Istilah idrop lan ngoten niku. Idrop wonten idrop wonten istidrak lakin niku nggih. Yang terkena hukum niku nggih. Ja'a Zaidun bal Amrun. Lho ngoten niku sing dugi sinten? Ya ngoten, sing dugi sinten niku? Amr, sing dihukum niku Amr, ngoten. Ngoten lho. Dadi napa namine Zaidun, napa namine Zaidun Syuja'un. Tapi Zaid itu kendel, ngoten. Lakin lakinnahu bakhilun. Tetapi ini Zaid niku medit, ngoten. Medit sing kena hukum lho iki. Medite niku, ngoten. Ya plazime wong wong kendel niku lho man. Nggih napa mboten? Lazime wong kendel niku lho roman. Lha ngoten. Lalu istidrak istilah ngene kita nahu ini ya contoh-contoh ngoten niku. Nahu niku. Lah niku ngoten. Diarahkan hadis niki nggih, diarahkan nggih. Kanjeng Nabi niku awale nyono nek dosa niki mboten dosa gedhe. Lajeng terus diparingi wahyu seketika niku fa ukhiya ilai napa namine fil hal innahu kabirun fastadroka. Terus Kanjeng Nabi nyusuli gunem mau. Terus bal innahu kabirun. Iya iku dosa gedhe lho mboten. Dosa gedhe lho mboten. Adzan. Wa yuhtamalu anna dhamir wa innahu aidun ilal azab. Nah wonten sing diarahkan bahwa dhamir niku dhamir fi innahu niku balik nang gone siksa. Mboten balik nang gone napa namine dosa mboten nggih, tapi balik nang gone siksa. Bala innahu balik sak temene siksa, mboten azabu. Mboten balik tengene azabu, tapi napa dosa. Nah, bala innahu ya innahu sak temene siksa iku kabirun gedhe. Benten nggih? Kali innahu sak temene dosa iku kabirun gedhe. Beda kali innahu sak temene napa namine siksa iku kabirun gedhe. Beda nggih? Beda. Beda, won. Amma ahaduhuma anapun utawi salah sijine niku ngoten lho. Oh disiksa iku wa ma yu'adzabani fika. Ora disiksa iku mergo dosa gedhe ora. Ora dosa gedhe. Terus Kanjeng Nabi langsung diparingi, "Muhammad iku dosa gedhe iku Muhammad." Bala innahu kabir. Nah,
miturut Syarihul Muwatta niku ngoten niku napa takwilane hadis niku. Lah niki menawi wonten malih sing menakwili dhamir innahu niku rujuke nanggone azab. Dadi innahu bala ya innahu sak temene siksa iku kabirun gedhe ngoten. Fakana mongko ana sapa ahad iku yamsi mlaku sapa ahad fi bin namimati kelawan adu-adu wa amal akharu anapun utawi kang meneh kuburan kang meneh bakana mongko ana sapa akhor iku layastatiru ora gawe aling-aling sapa akhor yastatiru nggih ora gawe aling-aling sapa akhor min bauli saka nguyune akhor lah niki layastatiru niku anu nggih ngeter penjelasan bitahtiyati bitahtiyatin famuhmalat bitahtiyatin famuhmalatin summa musannataini fauqayat fauqayataini awaluhuma maftuhatun wal ukhra maksur minal istitar wa kadza fi aksari riwayat akeh-akeh riwayat itu layastatiru ora gawe tutup ngoten. Nah, wa fi riwayatin li sahihan la yastanzihu ora nuntasake. La yastanzihu binunin sakinatin ba'da az-zayun minat tanazzuh. Ngoten. Wa wa kadzalik indan Nasa'i. Terus wonten malih riwayat la yastabriu ora amrih lebaran, ora nuntasake, ngoten. Terus riwayat ini wonten sing riwayat niku mboten gawe aling-aling. Nah, mboten gawe aling-aling niku nggih. Sing dimaksud niku nggih fayakunul adzab ala kasfil aurah. Ngoten. Dados hakikate anane siksa niku nggih mergo napa? Buka aurat niku, ngoten. Nek layas tadiru nggih, ora gawe aling-aling fi baulihi, ngoten. Ngoten nggih. Lah wonten sing ngeten wa qauluhu la yastatiru yuhtamalu ayyah mila alal istitar alal ayun wa wa al haqiqah. Oh berarti maknane hakikat niku nggih. Lah napa niku? Fayakunul adab ala kasfil aura. Nek nguyu mboten aurate mboten ditutupi. Artine yo terbuka ngoten niku, ngoten. Ketok-ketokno anggur nguyuh niku. Lah niku nggih. Niku sing dimaksud napa? Fakana la yastadiru niku. Lah niki menawi napa namine la yastanzihu niku nggih. Ora nuntasno, ngoten. Lah niki nguyuh mboten sampai dituntasno nggih netes-netes bareng ngoten niku iso ngoten nggih. Sakto ngoten ya. Carane netesno napa nuntasno niku nek feke-feke niku nggih. Nasru dakar nggih, dados melirit dakar niku. Utawa nggih dehem-dehem. Ini mboten dehem-dehem ngoten niku. Dukure napa alat kemaluan niku ning sore napa? Ning sore udel niku dipenek-penek ngeten. Mboten napa? Mboten nguyuh ngoten niku dipenek-penek ngeten. Ini mangke terus netes ngoten niku saged tuntas. Mboten nggih dehem-dehem ngoten nggih. Ini jalur nggih nasru zakar niku terus diplirit sapa zakar niku. Nah niku saged tuntas ngoten. Saged tuntas. Lah ngoten niku nggih saged ugi ngoten niku anu model napa namine untuk mencegah suatu penyakit niku. Lah niku ngoten kan akhirnya kan napa sing tenggene napa dalan uyuh ngene. Ihlil kan ihlil niku manfaat zakar. Nah niku lak saged bersih. Ini bersih kan nggih. Mboten wonten ngendhape tengene. Dalan napa? Dalan seni niku. Akhire nggih mboten dadekno kencing batu. Lha barang ngoten niku nggih, mboten dadekno kencing batu barang ngoten niku. Lah niku petunjuk napa? Petunjuk syariat ngoten niku. Atas niku carane napa? Istinsar. Atas istinsar ose is istinzah ngono ta apa tanazul baul ngene-ngene dadi nuntasno nguyuh niku kultu ngucap sapa ingsun lah niki Imam An-Nawawi jelasaken qala dawu sapa ulama
makna wa ma yu'adzabani fi kabirin utai maknane wa ma yu'adzabani fi kabirin ai fi kabirin ing dalem dosa gedhe nggih fi zamihi ma ing dalem penyonone man fihi ma penyonone man fihi ma nah maksude ora disiksa ing dalem dosa gedhe niku miturut penyonoe wong sing duwe kuburan loro iku ngono iku ora dosa gedhe mulane dadi sembrono lho padahal lho ngoten nggih ngoten lha niku dosa gedhe niku lho ngoten bal innahu kabirun au kabirun tarkuhu alaihima utawa gedhe au kabirun utawa gedhe apa tarkuhu ninggal adzamu alaihima ing atase napa namine sahibail qabraini warawaina fi sahihi muslimin wa sunan abi daud at-tirmizi anna sayyid nabi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal ghibatu qalu allah wa rasulu a'lam al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin. Hamdan yafi ni'amu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa sikamati sultanik. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiyanil absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamna kama rabbana shaghara. والمشايخنا ومشايخ مشايخنا والاستاذنا والاستاذنا لأبائنا ولأمتنا ولأجدادنا وجدادنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال اللهم أحسن عقيبتنا في الأمور كلها وأجرنا من حزن الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة Allah Rabbi Allah